Halo, Sugeng Dalu, selamat malam. Ketemu maneh ambek aku Ibu Dina. Saiki bengi-bengi aku ndeloki tanduranku. Ya apa rasane lek bengi. Terus ana perubahan apa ora? Nah, aku iku lek bengi-bengi kadang iku seneng ning kene ku ndelok-ndelok ngono ku. Padahal mangisu beng awan ya mrene. Lek iki tanduran melon iki. Melone ono 1, 2, 3, 4, 5. Nah, lek iki mang tanduran sawi. Jarine sih sawi pahit, aku ora tau masak sawi pahit. Tapi jarine yo enak. Engko lek wis anu tak nyoba sih yo. Tapi ono sing ngerti enggak dulur apa carane masak sawi pahit iku? Soalnya aku ora tahu. Ora tahu masak sawi pahit iki, dadi bingung iki ya. Nah, iki mang sing tak pindahi mau sore. Iki tutuk ya botol-botol bekas. Lho tempate apa mari Oreo, adae Oreo. Terus tempate minyak, adae minyak sing wis gak kanggo iku wis tak gunakno ndek omah ya. Lah ya iki sawi tutuk sawi. Pakcoy iki. Lho. Lek iki selada iki lho, sing digawe lalapan biasane gawe pangsit mie iku lho. Iki ana kangkung, bayem. Iki ana apa jenenge iku koyo gobis iki, tanduran gobis iki. Ya. Nah, ya iki jumlahe ana 5. 1, 2, 3, 4, 5. Seneng lho nang dhuwur ora hawane sejuk lho. Hawane sejuk ngene iki, ndek kene. Lumayan iso gawe ngilangi stres. Iso gawe hiburan ning omah, ya. Iki tomat. King pakai sistem wik, pakai hidroponik. Kuwi ono gobis seledri. Lek sing golongan iki anu apa sistem hidroponik. Lek sing mang iku sisteme gawe tanah. Iki ono apa jenenge? Timun, sing ono buah sing gedhe sik 1, sing cilik ya ono. Nah iki ya. Timun ono sawi ono pakcoy, sing lainnya sing bibit sian ya. Gak kepingin dulur gawe ngene iki ndek omah. Lumayan lho ya. Bendina saiki aku ora tau blonjo tuku sayuran. Nek tuku iwak, tempe, tahu, lah sayurane ya njogok tutuk kene iki lumayan duit iso digawe sing liyane tau ditabung. Tapi ngene iki kudu sabar dulur ngene iki yo. Kudu sabar ngrawat, dideloki bendina ana perubahan apa enggak. Ya lucu ae tapi ya seneng hasilnya iku lho. Kadang-kadang ya gak sombot ambek kadang gak sombot wektune apa. Nah, tapi ya seneng. Tapi lek panen iku rasane seneng ngono rasane. Sampeyan yo ngono dulur. Ya wis, ngono ae dulur ya. Delok suasana malam. Dina iki gak ono bintang bermunculan gak ono. Wingi sing hari jarine anakku iku hari planet jarine, antariksa ono ae. Seket ngerti ono iki ono hari antariksa. Ya wis ngono ae dulur nggih, ayo berkreasi ndek omah. Aja lali like and subscribe di Dinaili Time. Matur nuwun.